kan. Nami kula pun mbokne Sakrip. Mbokne Sarip. Saben dinten kula manggon wonten dusun, wonten desa. Lah pendamelan kula niki buruh tandur alias bubut suket. Sing penting kula dipan paringi sehat. Nggih napa nggih. Pun sepuh niki mboten usah aneh-aneh. Mangga sareng-sareng paring panglipur nggih. Nggih. Sambel klothok ning rada pedes sithik. Ngeten niki dinikmati mawon, syukuri mawon. Aduh ayeme, serah mikir apa-apa tenan iki. Kaya ngene nasibe wong ana desa saben esuk wis padha makarya nandur pari suket dipuputi yen wis mari padha diwiwiti kaya ana desa saben esuk wis padha makarya nandur pari suket dipuput Oh.
Kula penimbuh bola bali kok Pak Bu. Najan sambel jagung. Sambel jagung. Wong suwekne ngomong nggih mesti iso kliru. Biasa. Kula niki kagungan yoga kalih Pak Bu. Sing setunggal niku namine niku Si Mualim. Lah Si Mualim niku wonten kita sakniki pun sukses. Pun dadi niku lho napa niku pengusaha. Dados kalih tiyang suweke kados kula niki mbokne niku supe. Pun mboten kreken kalih kula niki Si Mualim niku. Lah si saripe niki nggih, si sarip niki tung teng mriku wonten tiyang kemalingan, tung teng mriku wonten kecolongan niku mesti yoga kula si sarip napa mboten hebat ngoten niku. Kula niki dados tiyang sepah niku beh kadang niku ngraosaken sumpeke manah kula niku pripun. Sing kula golok-golok yoga kula si sarip niki. Lah jebul si sarep iki kados ngeten. Lajeng kula niki kedah pripun ngoten lho. Mbok nggih ora usah macem-macem kajeng kula niku. Dipangan apa anane ngono lho wis trima aku. Ngene iki ya gak muleh-muleh. Rep nyandi bocah iki mang sedina ya ora nyambangi omah belas. Nggih kados kula ngeten iki nasibe tiyang mboten gadah. Pangan kangelan disandang kurang. Kakak saken ngeten niki dipangan. Wong golek angel kaya ngeten niki. Won. Oh, wonten tamu nih. Monggo katuran pinara ki. Pinara-pinara ndek joganmu. Kon ngleset aku. Ya ampun iki. Mboten ki. Wonten wigati menapa kok njenengan sajake serius ngoten. Ngomong sing jelas ngono, cuk mewek-mewek. Lambene kaya cepuk. Nggih panjane pun suwek niku benten kali lare nem kok iki. Aduh nek lare nem ngoten ngomong sik jejeg lah kula niki wis ndombleh tak karuan. Oh, anjene sok ae jawab pun. Nggih mboten. Ngerteni ana dina iki aku lek kongkonane ndara mantri, ngerti kon? Wis wayahe bayar pajak pirang tahun dapurmu gak setor pajak. Tambahe sapa oleh dibadok gak gelem bayar pajak. Waduh, ki lurah gedangan. Kula nyuwun duka ki panjenengan sampun pirsa piyambak pilih. Engkang kula pangan mawon kula niki kangelan. Napa malih kula niki ngantos sasok pajak. Pangapunten ki lurah kula tasih dereng gadhah. Kula tasih semados ki mbok nggih ngerti panjenengan. Kahanan kula nggih namung kados ngeten iki lho ki. Bolak-balik lek ditagih pajak gak ono sing dipangan. Bosen aku. Semoyo menentek-menentek mben, entek mben-mben maneh. Kon iki gelem bayar pajak duwe apa kok bayar semoyo? Nggih, nggih. Kula sagah bayar pajak nanging kahanan ingkang dereng wonten nggih, pangapunten. Tambake kakimu lho gak mau bayar. Tambake pinten-pinten panenan boten panen lho nggih.
panjenengan nggih pun pirsa piyambak mboten gae-gae napa wontene tiyang kados kula niku tiyang jujur ki. Gak ngerti perkara tambakmu panen, gak penting gedangan, gak ngurusi panene tambakmu. Sing penting dina iki kon kudu gelembar pajak. Gelembar apa gak? Dereng wonten ki. Kata gak? Dereng. Gak, ayo. Disabar-sabar. Aduh, yo ngalah. Walah nasibnya mau kalem bayar pokok kaya janti les-les kaya ngene kik kula pun matur bolak balik kali panjenengan kula nyuwun duka kula nyuwun wekdal kita sedereng saged bayar bolak balik semoyo bolak balik semoyo ayo tagak ayo tagak ancene kon iki menungso sing blebes blebes kon ayo kok bayar tagak kaya kebangetan tole awakku nyanti ae le mau dikae kaya ngene kaya ora mule-mule dapur iki menungso disabari gak kena dikasar gak kene sing penting ya sini ayo mbok aku sing teko mbok aku sing teko mbok anakku salim le sopo iki sing mulo soro sampean sing kaya ngene iki mau sopo, Mbok? Lurah gedangan le. Iki Mas kae poke kaya ngene. Mbok. Sepurane sing gedhe, Mbok. Aku diuber-uber wong kampung, Mbok. Abot-abote aku golekne pangan sih, Mbok. Sampean tak colongne dandang, Mbok. Yo pangan tak dandang kowe. Dandang, Mbok. Kowe malah ra bali-bali malah oleh dandang. Poke diajar lurah gedangan polane oleh. Ora mung dandang. Aku mesakne sampean bendino mangan muluk tak colongi sendok, Mbok. Sampean lek mangan ben gaul, Mbok, karo sendok. Aduh. Nutuk bathukmu kuwi kaya aku ki tenanan lho sampe gojo kaya ngene perkarane. Si lurah gedangan nake pajak aku sik semoyo lek urung duwe duit. Kowe dhewe yo ngerti to lek kahanane Mbok iki piye. Kurang ajar. Lurah gedangan kurang ajar. Orane lho, iki mau sampean diajar ki sariman apa ora ngewangi, eh? Sariman apa ora ngewangi? Sariman ki kendang munyuk. Oh iya. Wis awakmu ning kene wae, Mbok. Iya, Le. Aku beri lak tututane lurang gedangan. Ya apa tanggung jawab? Iya, Le. Pancen nasibe wong desa ora karu-karuan kaya ngene. Cukup aku karo anakku sing lakone kaya ngene. Iya. Pancen iki nasibe tak entenane ning buri karo adang. Ngadek londo tindake sak menang-menang
Dulinan karo gerangan isari LKT nyoba karo petinggi gedangan sing didokno sarip keriwian dadi gerojokan pekoro bakal gede sing buri arep menyangen di sampean arep menyangen di bener sampean lurah gedangan. Kon wis loh kok kadek takon. Meleng mulek no. Lek ana wong kuru mekiti kurang daging. Sing praine koyo pil kita yo iki petinggi gedangan. Layak. Oh. Malarmu bosok. Kon gak badok yen gak ngantek marang bangsa Walanda. Jamput. Lambemu kok syukur pecot. Dapurmu ngomong karo wong tuwa. Sampean ki wong Jawa, mapan dunungmu ana ing tanah Jawa. Nanging sampean gak ngerti jawane. Sampean ngantek karo Londo, sampean ora mbadok. Yen ora dingoni karo Londo. Rep. Kon ngomong kenek muluk-muluk karo wong liya. Tapi lek karo
tinggi gedangan ojo macem-macem kon. Masih aku ngatek londo, masih aku dingoni londo. Peduli apa dapurmu? Matamu gak ngerti ya? Hei aja banter-banter udeng kuroto. Lewes aku kok junjuk gak sok kereng goblok. Ora apa-apa. Saripe kok tulung agung, sik rambut tak pasangi maneh. Lurah gedangane teko Malang. Wes campur sari, gak apa-apa. Hei! Ngerteni ono? Apa perasamu kepantes nek ngantak petinggi gedangan? Munduk-munduk nang tambak oso. Saking penet-penete lurahmu. Mbokmu iku gak pecus. Padhek iku bayaren. Tambake mbokmu sing ngudur ngalor kate gak kok bayar. Sing nalingsir saka angger-angger ing kautaman iki ya sampean. Bener aku tumindakku maling, rungokno kupingmu. Nanging asile tak wenehke marang pakir miskin ora kaya sampean. Sampean ku upama tak bayar pajak. Ora mungkin kok wehne ning atasanmu, paling kok emplok dhewe kok badok dhewe. Kowe korupsi. Iya. Aku to maneh, Rip. Kaya ngono kuwi. Wis. Lek aku gak ngurus perkara dapurmu nyolong. Dino iki aku nduwe penggawean. Pajak iki kok bayar apa ora? Tak kukui, tak dadaki, tak adepi cara satriya. Yen sing nagih liyane sampean, lek sing nagih lurah tambak oso tak wenehi. Nanging sing nagih sampean ora tak wenehi sebabe sampean iki dudu lurah tambak oso, sampean iki lurah gedangan goblok. Dadi lek sing narik pajak lurah gedang gak kok bayar. Ora tak bayar. Tapi lek tambak oso kok bayar. Tak bayar. Berarti kok nyepelekno petinggi gedangan. Pancen tak gawe. Kok bayar tak gak? Ora. Yen aku ora gelem bayar ya apa kon? Lek kon gak gelem bayar, ndas. Awas. Iki lading temenan lho, awas. Iki lading temenan lho, eh. Awas. Langsung mati yo, awas langsung mati. Semono lurah gedangan kowe kena lading tenan iki kok. Ngono sumbare kok kaya macan eh. Mati sampean mati. Eh anjinge. Diangkre wong mati kok tangine. Aku mati yo mati. Tapi lek ndek kene gak kerasan. Lho kok. Golek nggon. Oh lurah gedangan goblok. Aku ramuni apa-apa ya Le ya. Aku njaluk tulung sapi iki kari sitok gawe jagane mboke tuwek. Aja ya Le ya. Mbok, piye? Eling lho Mbok. Eling ben elingno anake sampean iki mung siji gegantilane ngati mung sarip. Mula bukane Mbok aku nyuwun kanthi banget sapine tak dole ya Mbok. Ya kuwi kanggo aku ora tak nggo seneng-seneng dhewe. Mengko turane ya nggih golek gaplek karo beras. Tak gaene sangu tuwek to Le, donyane mbok e kari sitok kuwi. Sangu tuwek kuwi gampang lho Mbok, wis to. Sing penting sampean manut karo aku. Bakale ya aku melok kowe lho Le, ning lek donya kari wis sitok kuwi tok. Arep kodol terus aku piye? Kok iki tambah suwe ra tambah enom, tambah suwe tambah tuwa Le. Sing tak ge sangu tuwa ki apa Le ya wis maren ana ya Le. Wong sabar ana watese lho Mbok. Wong sabar ana watese. Aku sepisan maneh, sapine didol ya Mbok ya. Mbok sing sareh to Le aja Le kari sitok kuwi sapine mbok iki kari sitok. Mbok ora Mbok eh. Kowe wong tuwa saya suwe saja ora ana diajeni kowe. Le, wong tuwa tak popo kowe iki, Mbok. Kok ya teko mentolo kowe karo mbokmu, Le. Sing nitis ke kowe kok ya teko mentolo kowe karo aku. Kowe ora bisa mangan tak dulang nalika lara. Kowe ora bisa mlaku tak tetah. Eh, ora bisa adus tak dusi nanging tentekane. Aku mung njaluk ngono wae. Arep kok rene sapa? Arep kok sapa, eh? Gusti, kula nyuwun ngapura Gusti. Kaya ngono ki to cacane anak karo wong tuwa ki ngono kuwi to, eh. Aku ki anakmu ki mung siji ndane lah anake akeh, eh. Kowe urung sepira balas budi karo nyang wong tuamu. Nanging tindak tandukmu muncrat-muncrat tidumu gembelo sirahmu karo wong tuamu Le. Ilingo, dole ilingo anakku, ilingo.
kowe sih duwe utang karo aku. Kowe sih duwe utang karo aku. Balek no banyu susuku. Waduh, Mbok. Mbok. Waduh, Mbok. Mbok. Waduh. Mbok. Aku nyeluk pangapura karo sampean, Mbok. Kene aku tumindak sing kaya ngono karo sampean, Mbok. Aku anak durhaka, Mbok, ora kena kanggo conto. Aku kuwalat karo sampean, Mbok. Aku njaluk pangapura. Jabel, Mbok, kandhangmu sing kaya ngono kuwi, Mbok. Aku ora kena conto. Aku pati nono wae, Mbok. Kebangetan uripku kene aku wani karo wong tuwa. Gusti kula nyuwun pangapura, Gusti. Duh Simbok, kula nyuwun pangapura. Kula anak durhaka sing kebak dosa. Kula getun wani kurang ing trapsila. Yen to Simbok ingkang ngukir jiwa raga sangang wulan luwih 10 dina awan bengi aku digembol wong tuwa rakoso. Simbok pancen rekoso nglairake direwangi botoh nyawa malati wong tuwa malati karo wong tuwa aja padha wani malati wong tuwa malati banyu susu ibu kang dadi seksi leng-eleng sira padha ilinga aja nganti padha wani mring wong tuwa kuwalat kowe bakal kuwalat dosa gedhe disiksa ana akhirat. Sampean ana ngendi papan gununge, Mbok? Paeda opo aku urip ana ing jagadku melarian tanpa sampean, Mbok? Aku bisa mangan, aku bisa mlaku sing ngukir jiwa ragaku sampean. Ning kene aku saiki wani karo sampean, Mbok. Sampean ana ngendi, Mbok? Oh Simbok, kula nyuwun pangapura. Kula anak durhaka sing kebak dosa. Kula getun
wani kurang ing trap silo yen to simbok ingkang ukir jiwa raga sangang wulan luwe sepuluh dino awan bengi aku digembol wong tuwa rakoso simbok pancen rakoso ngelairake direwangi betoh nyawa malati wong tua malati karo wong tua aja padha wani malati wong tua malati banyu susu ibu kang dadi saksi ling-eling sira padha ilinga aja nganti padha wani mring wong tuwa kuwalat kowe bakal kuwalat dosa gede disiksa ana akhirat. Mbok yen pancen sampean tresno marang aku bali yo mbok saiki mbok aku wis tobat, aku wis insap, Mbok. Aku ora bakal mbaleni tumindakku sing kaya ngene. Aku getun, aku ora kena nggih conto. Ora kena nggih tepa tulodo, Mbok. Yen pancen kowe tresno karo aku, Mbok, mulya, Mbok. Kowe ngeli ngono, Mbok, kowe tak colongne dandang lho, Mbok. Neng ngendi wae sih mbokku? Mbok. Oh. Sajake kae sih mbok mlayu ning ning pasar Turen, mbok. Kae sih mbok tenan kae. Ya ampun sih mbokku dadi kere. Mbok rene yo, mbok. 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 Kene mbok. Oh iya aku kelingan. Simbok kuwi lek ora diceluk karo Irama ora gelem teko. Ya ya ya, tak celuke nganggo Irama. Ngerti aku simbokku ki wong seni, lek diceluk mung ora gawe tembang ora gelem moro. Lah, mbok kuwi lunga pirang dina, kok wis kaya mak lampir. Mbok
ning sapa tole ning ngopo aku njaluk dirabeke anakku sing bagus dhewe njaluk dirabeke beh aswaramu jan kaya asulingan tenan ning si mbok gelem guyu matur nuwun mbok guyu biatukmu kuwi ngempet merongos iki dadakne karo alon nak alon wong tuwek iki nembange ra kaya wong nom iya mbok kaya wong nakal nek mbokmu bekasé balon kok mbahmu kuwi ngelokne mbokmu kaya wong nakal kuwi ditokne teko sapa kaya walat tenan kowe kaya berarti aku anake wong nakal nek tenan bapakmu ra karuan kae karo mlaku wong mbok tenan upama sampean iki anake ora lanang upama anake wedok ono nurun sampean jan dadi bergedel ora yo tak weh-weh ning ngono lek anak wedok karo sapa terus gak apa-apa mbak iki mbak ora terus sik kat sak piro Mas Arif nah yo diterusne mbak ora apa-apa menyang yo karo bayi kok kayak wong gendeng wong gendeng kok ditanggap aku ya mbak gentenan ya ini baura karepmu nuk sing penak karo mbok e dewe piye mbok e dewe tiba boleh wong liya lah kowe iki wong gragas sak trek kowe kene iki mbok alah bocah kok telunyak ngono iki piye mbok e arep diciak ada nak wong liyane piye-piye. Wala alasanmu jopo ayo. Ana-ana. Aja dikocake malah dedek aku iki. Kuwes gede ana ketan coba tukono simbok simbok aku wes gede ana prawan coba takono dole simbok penting kawinan aku iki mbok wis mendem wedoan awan bengi ora bisa turu awan bengi pengen ketemu masan wis tuwa iso ngebor aku ya mbakku gaul mbakku gaul bathukmu kuwi ngempet tok ora gampang wong bebojoan kudu bisa le gelem
kono mbok, aku tak nyambut gawe. Sing bener ya ngono, Ger. Golek duit kanggo nikahan. Patut kuwi. Iya, aduh. Dongane sing mbok muga wae bisa kalaksanan. Wong tuwa mung dongake weteng kuluwe ana ketan coba tukokno simbok simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno simbok penting kawinan aku iki mbok wis mandeng wedoan awan bengi ora bisa turu pengen ketemu. Aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan. Iya doleh dongane simbok muga wae bisa kalaksanan. Goyangane nak sik cetho to? Ora mung goyangane, Mbok. Tumone sampean merutuk. Wih, masyaallah. Matamu kok ya roh elek mbok ndek tumol. Mangkane kok jelalat wasne munggah wae. Wis tuwek iki ya dipangan tumo kuwi sing bener kok ya. Mbok, piye? Iki lek mlakune duwe anak, lek duwe anak siji, lek duwe anak loro. Redok sithik mbek gagahe. Oh iya. Ya, ngene. Heeh, wis, Dup. Lek duwe anak 5, Mbok. Ya ngene. Oh iya enak ayo enak bedane masan mbok 10 wong elastis kok kaya pampir. Oh pampir piye wong gaenane pangeran kok ya. Le. Oh piye mbok? Awakmu iki saya suwe kan saya gedhi to. Ya gedhi apane? Gedhe iki lho maksudku iki. Lah iya gedhe aja gedhi, gedhi karo gedhe iki seje. Atik ya salah neh tak aku ngomong iki. Aku tak uambung apa. Hei. Aku ki sing ngetokne kowe arep mbok ambung tak jotos kene kok ya. Nek karepe sampean piye? Awakmu ki wis wayahe rabi. Ya bener, bener Mbok, bener. Wis wayahe golek bendoyo. Betul bojo. Heh?
bojo. Dileh jenenge. Ora ya bojo. Bendoyo. Bojo bojo. B O J O. B O D Y O. Bendoyo. Lho lak ya to? Bojo. Bojo. Oh ya bojo. Wis wayahe duwe bojo. Bener. Wayahe wis golek wedokan. Ya, sampean wis duwe pilihan. Awakmu to wayahe. Wah iya ya lali aku kok. Wong saiki ki ora enek critane. Kanu kebo nyusu gudel iki ora enek. Pergane aku lek disepeli bintang tamu kok gua blok kowe. Bintang tamu pekok ya kowe kuwi. Dijak ngomong kok bulet kaya susur. Oh alah dok teko tulung agung kaya telek dhewe iki. Jangkrik iya ya. Jangkrik dhewe. Aku mung pas disepel mangan. Aku duwe pacar mbok santu. Heeh, kon rene mboke kepengin roh jajal piye rupane. Jenenge elok budul. Heeh, mboke iki aku durun wis dhisik sak durunge nyetujone. Kene kene diajeng caket marang pun kakang kene wong ayu. Wedok ceblok. Serandale ceblok. Ayu serandale. Bintang tamu kok pekok. Oh alah dipele sak wene kok sing radong wae dobol tenan. Sampeyan jejero, jejero karo calon bojoku mbok. Iki jenenge sapa? Elok. Lho. Eh, lambene sampean kaya lambene blekok. Piye Kang Mas? Kae lho, kae mbokku. Saking kaget. Mbokmu. Iya. Iki calon bojomu. Iya. Lho. Ngapa we cengingisan? Lambemu kaya. Sik to. Le. Anakku sing ganteng sing bagus nyedak Om Rene. Iya ya, Mbok. Tuture wong tuwa ki durungokke aja mung cengengesan. Iya. Iso muwek meringis tok. Iya ya, ya Mbok. Iki durungokke. Iki calon bojomu? Iya. Tenane? Iya. Susuwe lek kenal wis. Kok sajake kok gumun ki ngopo wis nek 3 sasi iki, Mbok? Ngerti apa ora iki sapa? Sapa iki? Elok. Lah iya elok. Iki mongko iki sapa sing karo lek kon elok aja melok ngomong. Waduh. Eh, Mbokku iki buntute rong diketok tadi kereng. Masamu kecek apa piye? Kok ya? Mbok, sampean iki yo menteng-menteng, mongko iki wis meteng, Mbok. Wis tak. Hei, apa? Kok ya wis ngomongne meteng barang. Rene tak dunungne kowe bocah kok ora njumuk blas kowe iki. Kok ngeget-ngeget nek ngene. Ngene lho ngene, ngene. Bocah iki ngerti ra weh? Ngerti ra weh? Ngerti ra weh? Ora ngerti mbok nyapa elok iki. Bocah iki anake Pak Dene ponakane, budene kek. Pak Demu iki dulurmu dhewe. Lah wong tuwek ndise ora jlentrehne aku wis kadung tresno ngene iki piye? Ya ora oleh le golek oliyane. Dulur, sampe dulurku, Mbak. Dulure iki ana Pak Demu sing bojomu kek. Rabi dulur ora apa-apa. Ora oleh le, manut wong tuwek ben slamet kowe. Aja ngoyo, aja ngotot le. Elok, elok. Jebul lagi dulurku wong ayu. Lah kowe wis kadung tresno piye? Lah ya piye ngene iki aku tebutrek aku wis kadung. Awakmu kadung tak anu e. Sing penting aku wis tresno karo kowe Kang Mas. Awakmu nginceng oe, Mbok. Kang Mas, aku wis gede. Kapan enggal didaupake akeh joko sing podong lamari nanging Kang Mas sing tak tresnani. Di Mas opo ra kliru seliramu sih keponakanku. Ojo keburu nafsu mangko diguyu tanggamu. Bulan, bulan gede amadangi jagat rame. Ojo turu sore, sore karepen sedang jodone. Prawan, prawan gede jaluk rapi karo tanggane. Wong tua ora marengake mergo dulure dhewe. Kang Mas piye tetine wong tuwa kok ora marengake. Becik diwurungake akeh wong liya ora pitulure. Diwurungke Kang Mas. Aku wedi
dulur. Kowe golek wong liya, aku tak golek wong liya. Nanging aku wis kadung tresno piye Kang Mas? Didukone, didohane. Sing podo nglamari nanging engkang mas sing tak tresnani. Ni mas opo ra kliru seliramu sih keponakanku. Ojo keburu nafsu mengko diguyu tanggamu. Ojo turu sore-sore karepen jodone. Perawan, perawan gede jaluk rapi karo tanggane. Wong tuwa ora marengake mergo isih dulure dhewe. Akang mas piye dadi ora marengake becik diwurungake akeh wong liya kok rapi dulure. Ngandelo karo wong tuwa ketoyo aku ora rapi tapi saiki jejero karo iki mbok dulure tenan opo piye jambe sinigar. Aduh. Jambe sinigar sik sik meneng oh meneng aduh apa penyet sikilku dideki. Ngene iki opera mantu kurang ajar lho ngene iki. Ngapunten, Mbok. Sampeyan karo mantu sampeyan sigar jambe. Jambe sinigar. Kok iso diarani jambe sinigar? Eloke jambe apik sampeyan kaya jambe boso. Ngene-ngene tak ngetokne dapurmu kuwi lho. Kok iya. Wis diomongi wong tuwa ki sing manut. Iya iya, Mbok. Masan ngono wong tuwa ora kira tega karo anake, ya to? Ya bener, Mbok. Ora oh dadi karo si Elok tak dongakne wae elok oleh jodho sing luwih teko awakmu. Ya ngono to, Mbok. Ya mesti. Oh. Aku njaluk pangapura wong ayu. Heeh. Ah, ya wis sing wis. Lek wis meteng balekno. Hah? Piye lek balek? Piye? Lek wis meteng balekno sing gawe. Lek wis aku duwe bojo. Heeh. Ah, Nomormu aja ganti ya, nomormu aja ganti. So awakmu tak jak nang hotel-hotel ngono ya. Wis ngono. Hotel-hotel piye? Wis matur ya, Mas. Aku karo anakku njaluk sepura ya, Nduk ya. Nggih. Dadi dulur ya, Nduk ya. Nggih. Aja nganti dadi musuh ya. Nggih. Yo bocahku asu ngene ta ya. Eh, lah wong ngrongo sak muni Kang Mas, aku terno mulih. Kok kok njuk diter piye to? Hah? Urung wayahe ter kok ter iki piye? Mbok, aku nyuwun tambahi pangestu iki tak tak duk ning rono. Tok-tok ben kaya ketok prabi ajeng. Ayo tak junjungen, junjungen le junjungen. Yo. Ampun. Aku lek ra ngono ki kesempatanku kapan to, Mbok? Ngene lho Le ya. Aku yo mek ngono tok. Wong tuwa ku ora mungkin nganggo anake elek ki ora mungkin jruntrungne anake nyang barang sing ora becik ora mungkin. Matamu aja mendelik ngono wedi aku. Aku ki manut tenan. Aku ki duwe jodho. Sopo, Mbok? Aku ki duwe jodho sing tak senengi cocok karo aku. Dedek dhuwur. Kudu dulure ya. Tutuk. Sip kuwi, Mbok. Iki sing dedek podo karo dapurmu ya ta? Bocah bocah iki sugih. Sugihe wong sak Indonesia. Bener blangkonku wis penerakus ketok ganteng kok urung. Oh iki rupamu ya kaya ngono kuwi ya. Bocah kaya sumpete jeding ngono kok ganteng. Le. Tak celuke bocahe entenono. Aku tak action. Ning pungkuran karo macao ya. Ya gawe lengo wangi kae lho. Sing tak iki goreng greh mboke kae ning mburi kae. Ya ya tak jupuke cah. Ya ya ya. Dek Rini ya bocah ayu su alah iki anakku dhewe sing ayu iki iki calon mantuku iki calon mantuku niya ya ngalah ya iki nggih niki bapak ibu calon mantuku lho yo ngalah lha kowe adik male kaya buyuten kaya aku pisan Erni ting ting nggih bu bu piye tau rupane kaya ngene kok mbok celuk bu iki piye mbok Mbak. Heeh. Mi opo piye? Ngetok cepet bayi lan opo to. Eh,
Lah kok malah karo moro tuwa kok cabang bayi iki piye ta? Jenenge ora sopan ngono kuwi kok ya. Jenengan kados sing ten tipi-tipi sing terkenal niku lho. Apa kuwi? Mak Lampir. Aku dhewe wasna awakku dhewe ya wedi kok. Ngocok iki kira-kira aku ki mang sewu, Mbak. Awakmu ki mantu sing tak pilih ya ta. Iso mikul jero mendem dhuwur karo wong tuwamu. Ya keliru. Keliru dak sapa? Tekku. Mikul jero mendem dhuwur karo wong tuwa. Mikul dhuwur mendem jero. Gelem tak pendem kowe. Orane ngono, pilihanku ki sing paling srek ning atine mbok iki mengko wetak lengger. Ora enek liyane sing iso dampingi anakku siji dol iki. Kecoba awakmu lho le. Alah yo. Ayune dhewe tak ditangi cung tak cung ditangi cung tak cung. Alah kaya wong malah kaya wong gak teleng ngono kok ya. Lah iki le iki bocahe wis ning kene. Lah iki lho kuwi. Lah iki calon bendoyomu. Iki. Lah ta. Mbok. Yo kalah aku pontek apa teko mbok bangkekane sakmono dawane mbok. Golekne ndo apa piye? Nek ra teko, aja mundur-mundur kowe iki. Action ngono mbok. Actione ambumu ra karo-karuan. Wanita ayune kok kaya ngono. Ya ta? Mbok mboke lak pinter ta golekne jodho. Mangkane kok kongiringan kaya Uut Permatasari. Maneman kowe golek montrot tiba rono. Mbok bocah kaya tomat bosok. Kongiringan kaya putri Solo, Mbok. Heeh. Komburi kaya putri Manado. Heeh, teko ngarep. Bareng kok ngarep pipine ombo kaya kebo, Mbok. Iye, Nduk. Tak kenalan yo. Ora, saking sayange saking tresnane karo kowe dadine iki sampe kliru lambene lek ngomong ora apa-apa wong pancen yo sik urung kenal kok yo ketemu yo sik pisan. Aku lek nyawang wong ayu ngene iki mbokku kudu tak pateni. Cesuk to mbok iki. Rayuwen sing tepak ngono lho nek rayu ki sing penak. Mbak Erni atau Mbak siapa tadi? Iya, Seherni deh. Nih, oh iya. Selain jadi artis, Mbak Erni di rumah jualan rujak timun ya? Ah, kok tahu sih? Ya tahu karena timun saya pernah kamu mek-mek ya. Bocah kok edan. Aja ngono lek rayu ki sing tepak ndo di rumahne wong tuwa kaya tenangan. Bocah iki pendekatan ki sing tenangan. Aku arep mantu tenan iki rasane cak mak. Kok ayune kok kaya ngene ya ampun. Sariman kok golek pinter lho artis kaya ngene kok ngendi lho iki ya Allah. Nemune sare wit gedang ngebiak tok kuwi. Ayo. Sing tenanan lho sing mesra nek rayuke. Mas Jidul ya. Iya betul saya Diajeng. Siji mentul. Aku dek roto anakku nek siji mentul iki. Delok le. Lah. Ambu tak duduhi sampean dhisik aku kok dusi no mau mentul ngene. Lah aku wis diduduhi timune mah. Oh, sing mbok mek-mek mang to. Mbak. Enek wong tuwek iki sing sopan ngono lho. Mbak Erni selain jadi artis juga di rumah ternak ayam ya? Kok tahu? Tahu karena ambumu telek. Ke ngono kuwi lho. Terus kapan rabine kak ya? Yo sing yo. Iki bocah iki sik sik janda le. Oh, janda. Janda iki. Oh, janda tur sik jemek. Sik anyar iki maksud e. Oh, janda, janda baru. Baru. Oh. Oh, iki janda tenan. Yo, wes tutokno. Deg-degan dek. Sesuatu ya, Mas kenapa kok deg-degan Mas? Marem banget. Iya. Beh, sengketi kok ngono. Beh, kuwi sok dadi bojoku aku ndak ya remek to iki. Ya Allah.
aku sudah jinak kok mas. Deg-degan jantungku deg-degan. Apa mas? Nalikane aku krungu kabari. Ora nyono di lan ora ngleki wong. Apa bener seliramu wis pisahan? Ayune kok kaya ngono, tobat tobat tobat. Tretapan mas, mas. Surga tenan iki aku. Mas. Mas. Eh, aku ora kuat lek kowe muni ngono. Mas. Man man, aja kok dawen ora erni aku. Tretapan mas. Ayo kita ngopo tuku-tuku mas ning kutha Malang. Baru ketemu kok wis wani pegang-pegang. Kamu dek malam minggu becah ayu jogawe gelo atiku. Solo mas Cidul, tuku selendang biru. Aja sembrono, nantian aku janda baru. Asik asik bro. Adi Laras, Talok Malang. Cak Sariman. Kenapa kak deg-degan mas Didu? Kaya-kaya sak lumayan bumi sak kruping langit ora ana wanita kang sulis to ing warna kejaba seliramu dia. Ah masa sih? Senajan to gelungamu kaya buceng ning aku tetep tresno marang seliramu yayi. Ini bukan buceng mas. Apa dia? Sahrine kena tumor. Ini model mas, model. Iso erigo mon aku. Model mas. Wanita ayune kok kaya ngono. Piye Kang Mas? Deg-degan dik. Gemes aku. Deg-degan jantungku deg-degan. Piye? Nalikane aku krungu kabare. Ora ngira dik lan ora ngleki wong. Apa bener seliramu wis pisahan? Tretapan mas, mas. Si asik asik Adi Laras si. Mas Cidu Erni. Aduh, Erni. Mas. Wanita ayu tanpa cocok. Tanpa cacat ngono maksude. Lho, tresno wong ayu aku kangen marang suaramu. Tretapan mas, mas. Mas. Asik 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 asik. Cidul. Cidul. Asik. Kaya Sunda kalian. Eh, masa. Sese, Amit. Bokongmu main jelek wong. Bokongmu main jelek. Main jelek, awas. Rotok kalau lah, tak benar nih bokongmu, rotok rono. Lah, kok
ter kok kaya gilingan. Hop. Sik bojomu melok ora? Rotene iki. Enggak. Wes, awakmu kaya patung. Terus nyanyine ya apa iki? Nyanyine sik kok. Mas Tretapan Mas jantungku. Adi Laras. Orang kira kepagi kali Mas Cidul. Tak kira Mas sampai yana isih bujang. Alah jebulan nih sampai yan duduk patok ayo kita ngopo duku-duku mas aneh kudo malam baru ketemu kok wis wani biar saya Sabtu dek malam minggu doh wong ayu jokawe gelo atiku sendang biru aja sembrono nantian aku janda baru sip mbok aku demen mbok aku demen aduh, demen, aduh. Demen, aku demen aku bangga duwe mbok sampean aku bangga mbok aku bangga. Gila nih adek kowe malah kaya wong setelen ngono. Kuwi mbokmu malah kate nggo perkosa to ya. Sakit banggane anak karo wong tuwa golekne bojo ayu anak iki kaya bocah edan tenan iki ya. Sampai girak-girak ta aku. Waduh, bombong atine mbok Endro. Turun, Mbak. Alhamdulillah. Tegese wis jodoh ya ta. Cocok nggih, cocok nggih. Pengen duwe putu piro, Mbok? 30. Mbah. Lencret aku. Lapi ya toh wong terayu anake meng siji lho iki meng siji tunggal iki. Aku kon ngendhok ngono piye. Saiki sampean dhisik ujar lho. Aku kelingan lho. Sik le. Rungokne omong mbok e ya nduk ya bocah ayu. Nggih. Duh, bombong atine mbok iki seneng kaya ta dadi wong tuwa wis keturutan karepe ya ta. Oh ya Allah. Bocah kaya golekan ya. Golekan dolan apa? Golekan kencana mbok. Oh ya wis heeh. Jodoh ora kena semono ya ta. Bombong atine mbok sik saking senenge. Aduh, lah sido mantu tenan aku iki. Sip, sip. Kile. Besok apa awakmu iso bejodohan anu jejodohan karo Erni iki, mboke biyen tau duwe ujar. Ya ta? Lek wis duwe bojo si anakku mentul iki, Cidol, keturutan duwe bojo Erni, besok tak tanggapno Adi Laras Putra.